Dina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Wahyud Sang Yaksendra Kura rupa mangeses kadiangin pangsempal kaprapal selo soto lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jaga bumi ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ngarsanipun paman rupa kenca dalasan paman kencaka rupa seta kula wonten timbalan ing adhawuh apa wis mbok siapke jago utawa sawung saka kasepuhan Wirata tegese pirang dina kepungkur aku wis ngadon-adon jago kencan semayan marang Kanjeng Koko Prabu Maswapati. Inggih rarupa ingkang panjenengan kersakaken lan ingkang panjenengan suwun sampun samapta ing gati sawega ing diri. Sabanjure yen pancen wis dikumpulake jago sakloro apa kira-kira awak dhewe
wis siap anggone bakal adon-adon sawung ana ing alun-alun negara Wirata. Kawula nedya nderek napa ingkang sampun dipun kersakaken paduka ananging kula suwun kanthi sanget ampun ngantos wonten ing raja pepati tegese niki namung adon-adon kinarya ngremenaken para kawula ngremenaken para sentana nayaka negari Wirata ampun ngantos wonten kulit ingkang beset ampun ngantos wonten rah utawi getih ingkang muncrat napa malih nyawa ingkang uncat nek wong sayembara kuwi apike ya kudu ngasih tekaning pati ora mung trima dantem pisan gledak bare mundur kuwi jenengane ora sawung jago kae kudu ngasih tumekaning pati yen pancen kowe ora gelem tegese kasepuhan Wirata wis kawon tanpa pertandingan. Ayo milih ndi? Nggih kula namung nderek dawuh dumateng Paman Rupa Kenca lan Kencaka Rupa. Supaya luwih menarik, supaya luwih apik, aku njaluk supaya iki ana botohane, ana totohane. Ayo. Lho nggih. Totohan menika mboten pareng larangan tumraping negara lan uga larangan tumraping agama. Menawi menika ingkang panjenengan kersakaken angur kula mundur kemawon. Seta kula wonten timbalan ing adawuh. Apa kowe ora isin wis ditamatke? Penonton semeke akeh, Lah kok kowe totoan wae ora wani? Kowe kuwi anak Ratu Wirata, sugih brana picis bondo Pandhu. Mboten perkawis menika ananging kawula tasih ngugeri pakem inggih menika pakem negara lan pakem agama. Trimah kula mundur. Seta. Aku ki sapa? Inggih tiyang sepah kula, paman kula. Nek kowe ora manut karo aku, tegese kowe wani karo aku. Ayo, saiki nek ming nerak perkara negara, perkara agama wae, kuwi isih gampang parimarmane. Umpama negara awak dhewe waton klarifikasi. Umpama agama waton awak dhewe mertobat kuwi isa-isa. Ning nek karo sedulur apa meneh aku ki Sudarma. Ora bakal ilang selawasing urip, ora bakal tak percaya kowe Seta. Lho nggih. Menawi mekaten kula namung dhederek dumateng napa ingkang panjenengan dawuhaken sumangga. Sak yuta. Setunggal yuta menika kathah Mosok anak Ratu Wirata kok rawani totohan sak yuta. Lho nggih wonten. Setunggal yuta. Menawi jago kula kawon, kula ngaturi panjenengan setunggal yuta. Yo. Kakang. Nek ming sak yuta iki ya rugi ak dhewe totohan. Bayar wong tok wae ora cukup 800 tekane 750. Yo, 10 yuta. Ampun paman. Wis saiki padha dene le dosa, padha dene awak dhewe iki le nerak tatanan. Ayo, 10 yuta. Inggih. Ijeh wani. Paling ora 100. Mosok anak ratu kok ming 10 yuta. Nggih, 1.200 kula wantun. Walah dialah. 100 yuta. Mosok 100 yuta. 100 yuta ki piyai Kambangan wae wani sean. 1 miliar. Pripun kanca-kanca yoga? 1 miliar dangkati mboten? Nggih, kula sagah 1 miliar. Walah dalah. Ngene wae. Cetak gampange aku arep ora totoan, mergo totoan kuwi pancen larangane agama lan larangane negara. Haram. Nggih, leres menika ning kanggo reruba. Anane adon-adon iki aku njaluk marang jeneng siramu, omongno marang bapakmu engko. Inggih. Omongno marang Kanjeng Koko Prabu Maswapati ya Koko Prabu Durkandana. Umpama jagoku sing kalah ya, umpama jagoku sing kalah aku lunga saka negara Wirata. Bengkok kepatihan tak kondurake marang Kanjeng Koko Prabu Durkandana. Mekaten ingkang panjenengan kersakaken ya.
ning kosok wangsule umpama Jago Wirata utawa Jago Wirata sing kalah suka lilaning penggalih Kanjeng Koko Prabu Durgandana, Koko Prabu Maswapati. Sak kawula warga Gotrah Kalawangsa kudu metu saka negara Wirata tegese Burmanuk sapa sing kalah minggat saka negara iki. Menawi panjenengan ingkang ngersakaken kados menika sumangga. Yo, mangkat dina iki, ayo kereken jagone dhewe-dhewe. Wujude Jago kepatian. Adalah. Bocah ireng gedhe dhuwur gondrong sapa iki? Jagal Abilawa, Jagal Abilawa. Yo. Sapa kang dadi aranmu? Tepungake aku Raden Rajamala. Warnane putih yo Baradus. Nger cah bagus, umurmu isih enom pasuryanmu bagus. Aku ngeman marang jeneng sliramu. Kowe ngalao bae. Awak dhewe iki mung didadekke alat. Aku didadekke alate kepatian, kowe alate kraton. Awak dhewe kuwi menang ya mati, kalah ya mati. Wah, tegese piye? Menang mati, kalah mati. Awak dhewe kalah kuwi jelas mati, wong iki totoane kudu ngasih muncrating ludira blabaring waja. Ning umpama kowe menang Nger Cah Bagus, kowe ngukup kamulyan ning jenengmu elek selawase urip. Sinengguh awak dhewe iki mung dadi alate wong-wong sing brebeg marang Drona Picis derajat pangkat lan sak panunggalane. Mula kowe ngalao. Engko nek to Kanjeng Koko Prabu Maswapati mundur lunga saka negara Wirata, kowe tak nehi kalungguhan. Paling ora pangkatmu munggah dadi tumenggung. Ayo. Sakjroning adon-adon kenteng kawat blabar waja kene iki. Aku mung ngestokake dawuh lan netepi darmaning satriya. Oh, babo arep apa iki? Marganing patimu gangsar lakumu.
Wah. Ora bain-bain jebule. Oh. Wah. Wis. Wah. Jebol dadamu. Wah. Ongklok. Wah, ra kuat ngongklok. Aleni. Ongklok. Nyantol-nyantol barang mungsuh. Nek urung tahu tepung kok ngene iki. Modar. Wah. Edian. Wah. Kulite atos tenan. Wah. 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 Waduh. Oh. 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 Wah. Nah, candak saiki ngene kowe. Ayo. Puntir bulumu. Mesti tugel bulumu. Hat. Dah, waduh. Dah. Hat. Dah. Wah. Wah. Rajamala kalah, Rajamala kalah. Sapa sing kalah? Ayo aku jago Jagala Bilawa. Aku jago Jagala Bilawa. Rajamala kalah, Rajamala kalah. Ndarayaga. Aku urung kalah. Dua, ya, wah. Kalah saiki ne kowe. What? Oh. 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 Wah! Wah! Oh. Wah!
kocap kacarita nalika semanten. Sedaya para kawula wirata sampun surak-surak mangungkung mangayu bagya wilujengan antuke inggih menika guguripun Raden Rajamala saking jago kepatihan ananging sekawit lena ing kaprayitnan wonten ila-ilaning tiyang Jawa lemestani aja ngasi lali sing eling-eling kesanduning ratan kebentu sing ngawang-awang tegese duga digawa nalika semanten jasatipun Sang Raden Rajamala dipun cemplungaken wonten ing Bengawan utawi Sendang Watari. Napa to dayane Sendang Watari? Lamun to Raden Rajamala cinemplungaken wonten ing saklebeting Blumbang sinaosa sampun remuk bubuk dados rempon gregah kaya tangi saka nendra. Ayo tangkat yo. Yo tangkat. Wah, salah. Wah, urip meneh duwe daya kemanden apa kowe? Iki marganing patimu. Wah. Ayo tangkat. Napa to darunane sejarah saking Sendang Watari? Inggih menika mboten sanes klintu namung Sendang menika gedados saking Kanjeng Ibu inggih mbokane saking Raden Rajamala kiyambak. Tartentu Ibu Dewi Pertiwi badhe ngayomi dumateng putranipun. Wah! Ora bisa mati aku. Janaka.
Apa Bagong? Nika mesakake ingkang neraka lho. Pripun nika Ndara Werkudara? Aja muni Werkudara. Oh inggih, dingapunten. Ndara Jagal Abilawa nika pripun? Aku dhewe ra ngerti Bagong. Aku ya ora iso piye-piye. Nuwun sewu Gus, jenengan supe apa pun diweling kalih? Bapakane Semar do nalika gara-gara kala winginane nika. Sing kepiye? Panjenengan punika kagungan pusaka Brahma Warastra. Lah pusaka pangruwatan menika dipun lepasaken wonten ing sendang menika lho Gus, mesake. Wah, jan ya bener digdaya Ndara aduh sapa Jagal Abilawa. Aja ngasih kleru meneh. Ndara Jagal Abilawa niku mesake. Lama-kelamaan Kok lama-kelamaan nggih tegese dangu sangsayaning dangu. Ndara Jagal Abilawa niku mangke kentekan tenaga, kentekan kasudira Gus. yen mengkono aku du ngesti pusaka Jemparing Brahma Warastra. Inggih Gus, monggo. Jikuke Bagong. Sendika dawuh. Monggo Gus. Minggiro Bagong. Dalem Minggiro daya kemandene ngedapi-dapi sendika. Aku ra iso mati. Aku ra iso mati. Nek ming kepidak sikile ngene iki aku tak jegur dhewe prajurit. Hop! Wah! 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 Wah!
Om. Om Ilahing. Om Ilahing Awigna Mastu Purnawa Sidam. Mastu silat mrimbang jagat karana siran tandha kawisaning bisana. Sono sinawung langen wilapa estu maksil stantun lampahing Buddha. Jinantur tutur katula. Dela dulat mrelab dieng paradya winirsuta ngumpama prameng niskara karana diya tumiying jaman purwa. Wini suda trah ingkang dinwada pinareti tameng lalata mangya tekap wasaning Gupita. Tanpun renggeng maralambang matumba-tumba pamarawa panggung sang Purwengkata sekebiar dumadining wayang purwa. Anjra ingkang puspitorum kasliring samirana amrik sekar gadung kum ngas kandanyo maweh rarasa retnaning driya
Jagatnata aludiwa ya bandaku ya donyaku ya pangkatku ya kaluhuranku. Paman Patih Harya Suman Paman Patih Ploso Jenar. Samapta ing gati marmane pakenira manira piji mangarsa paman. Kawula nuwun nggih anak Prabu. Nun mangke sampun boten kirang prayogi wiswananipun ingkang bapa riklenggan samangke nun inggih. Namung dereng laksa samunipun nadyanto panjenengan menika putra panjenengan menika bocah wingi sore paribasane kula aturaken ing panjenengan punika pepundhen kula panjenengan menika nalendra kula nggih anak Prabu. Nadyang ingkang pun bapa ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu Duryudana sanget dadosaken bombong manahipun ingkang pun putra. Mboten saged langkung mugi kasegecaken anggen panjenengan tika lenggah bapa Patih Harya Sengkuni. Inggih nggih sampun mboten kirang prayogi. Anggenipun ingkang pun paman inggih pun bapa ngabiyantara ngarsanipun anggir anak Prabu Duryudana. Lenggah sawetawis bapa nun inggih sendika dawuh. Bapa Panabandurna, Kula wonten timbalan ing adhawuh nggih. sarawuh panjenengan dika mugi katuran karaharjan ugi rawuhipun panjenengan dika wonten ing siti inggil Binaturata negari Ngastina mriki. Lole asta kuswala sala gembal. Samorante. Allah. Nggih. Sampun boten kirang prayogi piswananipun ingkang pun bapa riklenggan samangke. Namung darasa sampunipun jumbuh kaliyan napa ingkang sampun dipun aturaken angger anak Prabu Duryudana amiji. Sowanipun ingkang pun bapa ngger mugi sungkem kula kunjuk ngarsanipun jenengan dika angger anak Prabu Duryudana dadosaken bombong manahipun ingkang pun putra mboten saged langkung mugi kasegecaken anggen jenengan dika lenggah. sampun mboten kirang prayogi piswananipun ingkang bapa riklenggan samangke. Dimas Kartomarma padha becik padha kanthi becik prayoga sowanmu ngabiyantara makili sangganing Sata Kurawa tedhak sungging ana ing kene nunae tasang kalimantabe tinebena ing iluduni dumawing tawang-tawang kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhaping pada ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Koko Prabu bekti kula kunjuk ngarsanipun panjenengan dika ora lewat pangestuku tampanana kebat tampanana nggir Kartomarma adiku badaling Sata Kurawa. Nun inggih sanget anggen dadosaken jimat paripih ndayana ing kasantosan mawahana gesangipun sedaya para Sata Kurawa Kanjeng Koko Prabu. Bapa Penemban Durna Paman Harya lan sedaya ingkang kawula wiji wonten ing madyaning negari Ngastina. Kawula teng mriki mboten badhe dangu-dangu antukipun nglempahaken sedaya para nayaka kadang Sentana lan kadang Werda wonten ing madyaning pasewakan rikelenggan samangke. Wonten bab wigatos, wonten bab ingkang pertela kedah kula aturaken ngarsanipun sedaya para lenggah. Nggih anak Prabu, napa ta ingkang sampun dados kersa paduka? Lan ugi napa ingkang sampun dados dawuh panjenengan menawi bapa menika tasih kagem nasihat-nasihat lan sedaya atur ingkang badhe kawula kunjukaken sakmangke saestu nggih sumangga. Semanten ugi kula anak Prabu. Semanten ugi kula menawi mangke panjenengan pengin mirsani babagan kitab-kitab wonten ing gedhong pusaka saka 5 sumangga. Badhe buka kitab kuning badhe ngesahi pinten kemawon pun bapa samadya nggih. Inggih. Dinten menika manira badhe nyuwun pirsa. Badhe nyuwun pirsa. Sejatose panjenengan dika sedaya menika mbelani Pandhawa napa mbelani Kurawa? Kula tak takon saiki. Ketoke ning kene dadi siji ngaku bala ning mburi mungsuh. Ketoke ning kene padha dene nayaka ana ing sak andhaping pepada negara Ngastina.
ning jebul ning mburi nyuduk salira kawibawane Duryudana. Kula mboten nyindir sapa-sapa ning sinten kemawon ingkang rumaos dados kemundurane negara Ngastina. Kula suwun supados prasaja yen pancen wis ora gelem, yen pancen wis ora gelem suwita ngarsaning Duryudana, aluwung monggo golek juragan anyar, monggo pindah negara anyar. Kula pampun boten sudi nampi piswananipun tiyang ingkang kagungan Surya kembar. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspagung mijil. Tuhuda tanpa karya sengkan rinamakan Gusti Rinu sasekarnya. Astaga swala gembel sama rantai Allah. Nggih. Mboten panjenengan nebak utawi batang sinten tiyange ingkang panjenengan raosi. Kula sampun kraos, Nger. Pancen kula dereng waget nilar manah kula mijikaken dumateng anak-anak kula Sata Kurawa. Amargi Pandhawa menika klebet siswa kula mboten saged, Nger, mboten saged. Ning menika janji kula dumateng panjenengan menawi samangke perang ageng Barata Yuda Jaya binangun kababar kula sagah minangka dados tabuk tawuring yuda, Nger. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulus mangku sang tiah utama Nalendra muda wuwusihang rembaka Nalendra muda wuwusihang rembaka ngantos blero suluk kula, Nger. Saestu lahir batin, Nger.
kagiat risang kapirang urinangkul lagi nembit kembit dosang retnaning bawono Nuwun sewu sinuwun kawula sampun ngrantos wonten ing madyaning Datulaya utawi jawining negari Ngastina sampun 3 dinten parandene panjenengan dereng paring dawuh pancen mengkono sing dadi karepku supaya kowe ngrahapi kembul bujana Andrawina lan sak panunggalane dhisik ora kudu aku miji kowe saiki nuwun sewu wonten perkawis wigati kang badhe kula aturaken ngarsanipun panjenengan dika wigati sebab apa pikirane Duryudana gek cupet pikirane Duryudana iki gek ruwet ora sah nambah-nambahi pikiranku sing mumet iki Susarma Dewa kula wonten timbalaning adawuh Dewaji wonten kabar sae utawi pawartos ingkang waget ngremenaken panjenengan dika dinten menika kawula sampun nyumurupi untran-untran pepadang anggenipun paduka badhe jembaraken jajahanipun negari Ngastina lire kowe kok paring pangendikan kang kaya mengkono inggih sebab dinten menika jago kepatihan ingkang winastan Raden Rajamala rupa kenca lan kencaka rupa sedaya sampun kasurut kasedan jati apa hubungane karo panjenengan ingsun mugi andadosna ing kawuningan Dewaji Raden Rajamala seda awit saking kawon dumateng sawung saking negari Wirata ingkang angka kalih Raden Kencaka rupa lan ugi Patih rupa kenca gugur madyaning palaganduk nalika wonten paperangan ingkang boten dipun sengaja wonten ing negari Wirata niku ateges sampun dados pengenteng-entemipun kula lan panjenengan anggenipun badhe bedah negara Wirata sumangga panjenengan ingkang ngukup negara Wirata aku wis bosen memitran karo wong sabrang anane aku ming digawe gelo anane aku ming diapusi boten nek menika boten apa janjine Susarma Dewa marang panjenengan ingsun kula boten badhe ngukup negara Wirata awit kula boten wonten hubungane negara kula menika sampun jembar kula menika Ratu Sugih Gung Binatara ananging kula gadah dendam kalih Ratu Wirata ingkang asmanipun Prabu Maswapati awit saking kula sampun dipun tampik katresnan kula menika remen kalih salah setunggaling putri ayu Sulistya ing warna inggih putrinipun Sang Maharaja Maswapati nanging kula dipun wirang-wirangake wonten ing palaganduk nalika ing nguni lampahan kang kawuri ingkang pun abdi menika lingsem sinuwun pramila janji kula dumateng panjenengan menawi panjenengan kok waget mbedah negari Wirata sumangga panjenengan ingkang ngukup kula badhe ngudi tuwuh lara wirang maun sampun cekap jagat Dewa Bathara mangkata dina iki inggih bedahan negara Wirata kabeh prajurit-prajurit Sentana manggala yuda negara Ngastina bakal tutwuri nderekke lampah muning kono gempur negara Wirata sendika dawuh
Nuwun sewu nggih anak Prabu. Napa kininten panjenengan sampun lejar penggali Paman Arya? Kula wonten timbalan ing adawuh. Kula paringi ngapura dumateng Bapa Penemban Durna. Nun inggih sendika dawuh lan ngaturaken gunging panuwun nggih. Melas nika nek mboten dibutuhake wonten ing negari Ngastina. Mangke uripe mesti bakal gedlarang-dlarang nggih. Mesakake nggih serik ning ampun kados mekaten nggih nggih. Nggih. Kula menika wong tuwa Penemban Durna menika nggih wong tuwa. Tur tumrap negari Ngastina menika ageng sanget lelabuhane nggih. Ting pundi piyayine? Nika krembak-krembik wonten ing saklebeting bangsal. Nggih. Napa kula dawuhi kan mriki mboten usah. Kula kemropok nek sumerep Bapa Penemban Durna. Nun inggih nggih sendika dawuh. Paman Arya. Kula wonten dawuh. Sak pengkere ratu ana ing Trigarta kala wau Prabu Susarma Dewa ampun dipun tegakaken budalna para prajurit kinen angombyong lakuning baris prajurit-prajurit saking Trigarta Kartamarma kula wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Koko Prabu kabeh sata Kurawa aja ngasi ana ingkang kleru aja ngasi ana ingkang keri lho nggih. Napa kang sampun panjenengan dawuhaken tartentu badhe kula estakaken Kanjeng Koko Prabu. Paman Arya, kula wonten timbalan ing adawuh nggih. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Urna gatining pananggilan. Sawetawis kundur kedaton jelok saking dampar kencana sang Slinarindo negari Ngastina. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyanira. Oh